Asal-usul Dusun Mertangga, cerita legenda saking Kabupaten Cilacap. Nalika perang Diponegoro ing taun 1820 nganti 1830, ana prajurit perang sing tinggal glanggang colong playu saking peperangan kuwe. Prajurit kuwe aran Suryanegara lan Cakranegara. Wong loro kuwe mlayu lan delik maring ngulon nganti tekan tlatah Ayah. Nangkana Suryanegara lan Cakranegara bangun Kadipaten Ayah direwangi karo masyarakat. Kabar ngenani Kadipaten Ayah suwe-suwe kepireng dening Raja Mataram. Ngerti kahanan sing kaya kuwe, Suryanegara banjur duwe niat kanggo njaluk palilah maring Raja Mataram. Pangestu dalem sowan kula kalis ing sambikala. Keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti Kanjeng. Sowan kula dhateng mriki badhe nyuwun idipalilah kangge mbangun Kadipaten Ayah. Tak tampa pangabektimu, pangastawa ingsun tanpa nono. Tak pangestoni yen awakmu arep bangun Kadipaten Ayah. Saben sewulan sepisan, Suryanegara uga melu bisawanan agung ana ing Kraton Mataram. Nanging wis pirang-pirang wektu Suryanegara ora melu bisawanan agung. Sing teka maring bisawanan agung malah Cakranegara adine. Raja Mataram dadi wasumlang lan dawuh supaya Suryanegara gelem teka maring Mataram. Nanging dawuhe sang raja malah ora direwes dening Suryanegara. Ngerti wangsulane Suryanegara, sang raja dadi duka. Murang toto bali kowe Cakranegara, omongna marang kakangmu kae. Sesuk kakangmu kudu mrene gawa wayang kulit. Yen ora, bakal tak bubarke Kadipaten Ayah. Cekaking carita, Cakranegara bali maring Kadipaten Ayah lan ngaturna dawuhe raja. Adikku Cakranegara, dhewek kudu lunga saka kadipaten iki. Prajurit Walanda bakal ngeneh kanggo ngobrak-abrik lan gawe bebaya masyarakat kene. Mula wayang iki aturna sinuwun ing Mataram. Wayang iki bakal gawe dhewek ditundung saka kadipaten iki. Cakranegara banjur ngawehna wayang mau marang raja. Iki apa? Ulang? Suryanegara, wani kowe nglawan ingsun? Lunga kowe saka Kadipaten Ayah.
Raja Mataram duka. Blulang mau makaping-kaping disabetna ing cagak pendapa pisowanan. Lan saknalika malih wujud dadi wayang. Kedadian kuwi mbuktikake kasaktiyane Suryanegara. Suryanegara lan Cakranegara banjur mlaku ngulon lan ndelik ana ing alas. Wis pirang-pirang dina nangkana Suryanegara babat alas kanggo gawe papan panggonan. Suwe-suwe papan kuwe malah dadi rame. Wong-wong pada teka kanggo gawe omah nang kana. Amarga dianggep pantes lan mentes, Suryanegara didadekake pangarsa ing panggonan iku. Wusana tlatah iku diwehi jeneng Mertangga, sing tegese manggon nang nggone tangga. Nalika seda Suryanegara disarekake ana ing dusun Mertangga, Desa Jetis, Kecamatan Nusawungu. Kanggo ngemtemu jasane, para warga tansah nggelar sedekah bumi ana ing pesareane Suryanegara.